Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat As-Saff ayat 12. Yaghfir lakum dunubakum wa yadkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Masakin tayyibatan fi jannati adn. Dzalikal fawzul adzim. Dzalikal fawzul adzim wa ukhra tuhibbunaha. Tuhibbunaha nasrum minallahi wa fadlun qarib. Nasrum minallahi wa fadlun qarib wa basyiril mu'minin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa jallana imama wa nura wa huda wa
rahmah amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ya Ghafir ngapura sapa Allah lakum marang sira kabeh dunubakum ing pira-pira dosa sira kabeh wong sing iman gelem tak tudono dagang sing isa nyelametno saka azab. Siji tu'minuna billah sampeyan iman nang wa rasulihi lan utusane. Nomor 3 wa tujahiduna fi sabilillah jihad bi amwalikum wa anfusikum kelawan bondo lan apa. Nomor 4 apa? Jadi dagangan iku mang iso nyelametno saka azab. Lamun sampean iman Allah rasul jihad sabilillah kelawan bondo lan awak maka Allah bakal ngapura marang sira sapa sing gak lupa saka dosa mesti tau nglakoni dosa. Mulane diampuni oleh Allah iku suatu apa? Kebanggaan, kegembiraan. Nabi dawuh innal insana mahal khata wa nisyan. Sak temene menungsa iku selalu luput lali. Dadi wong kok mesti lali mesti luput. Saapi-api wong sing lali sing luput yaiku sing gelem to obat. Nek gelem tobat Allah akan berikan ampunan. Ya ghafir lakum dunubakum wa yadkhilkum nglebokake sapa wae sira kabeh jannatin swarga tajari kang mili-mili minta saking isare swarga apa anharu pira-pira ngawan. Janjine Allah lamun gelem iman Allah jihad bondolan awak Allah bakal memberikan ampunan. Gak diampuni tok dilebokno swargane Allah. Kepingin lakono kepingin tok ya gak kira oleh. Ya kudu ngelah lek gak iso ya apa? Dipaksa. Nah, dipaksakan. Lawan nek apa dipaksa akhirnya bisa. Lah bisa jadi biasa. Wa idkhilkum lan nglebake sapa wae sira kabeh
Jannatin swarga tajri kang mili-mili minta dia saking sare swarga. Apa anharu pira-pira kewan. Terus wa masakinalan pira-pira panggonan tayyibatan kang apik fi jannati aden ing dalam swarga aden iku janjine Allah lamun gelem iman Allah Rasul jihad dengan harta dan awak bakal dilebokno swarga di ngapura dosane dilebokno panggonan kang apik. Dalika utahe mengkono-kono kal fauzu kabejan an azim kang agung dilebokno swarga iku kabejan sing agung. Bejo kemayangan dadi swarga iku mili ning isare pira-pira bengawan. Saiki buktine ndek donya ae tempat-tempat wisata iku mesti ana apa? Ana kaline, ana kolam renange, tempat-tempat sing mengalir air. Yang dia sampean golek ana tempat wisata. Pantai lek gak ngono apa? Kali. Masih gunung ya sing ana kaline. Salam. Acek telat sih. Lapo ae. Mari maku sampe jam ini. Masih gunung ya sing ana kaline. Mane kota-kota sing paling cepet rame, paling cepet gede ya sing pinggir kali. Delokan kota-kota sing gede. Jakarta. Anak kaline apa? Bandung. Jakarta kaline? Bandung. Sungai apa? Sungai Gangga. Lah mosok Jakarta masuk Sungai Gangga iki lho. Sungai Orong. Lho karo. Rantas. Innalillahi. Sungai apa? Bukan Citarum. Sungai Citarum. Palembang. Musi. Sungai Musi. Saratu. Tegalek, Pak. Tegalek. Pantai Kebo. Pontianak. Sungai Ponti. Balikpapan. Surabaya. Kali. Sungai Mas.
Mana merah? Apa warnanya merah? Dicet. Ya. Garjo. Bersih Pak, bersih. Dari tempat-tempat indah, tempat-tempat paling sering, paling cepat maju seperti pinggir kali. Wa ukhra lan kang liya tuhibbuna sira seneng sira kabeh ing kang liya yaiku nasrun pertolongan minallahi saking Allah. Lek sampean jihad temenanan iman Allah Rasul Allah akan memberikan pertolongan wafatun lan kemenangan qaribun kang cedhek. Wafatun al-fattah Lan kemenangan qaribun kang cedhek. cedhek, kemenangan kang cedhek. Wa basyir lan bebunga sira al mukminin wong kang padha iman. Paling modal paling utama yaiku iman. Sapira regane iman niku? Lah supaya eruh ya dibandingno karo regane kekafiran. Bukan surat Ali Imran 90. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun fala yuqbala minhum mil'ul ardi dahaban walabif tadabi. Benar? Benar. 91. Satemene wong sing kafir mati dalam keadaan kafir iku kepingin nebus siksane Allah senajan ditebus dengan emas seberat sak penuh bumi. Emas sak kebe bumi ku pira regane? Ro zaman saiki sak gram pira? Baru 1 juta? Telat sampean berarti. Terakhir 2.800.000 per gram. Winginane aku nyoba tuku 5 juta, iki oleh 2 gram seprapat. Duwe 5 juta oleh 2 gram. Ponaan. Lagi emas sepenuh bumi regane piro? Hanya karena kafir. Akhirnya diadab dening lah diwalik sampean iman. Lho, ngono tok.
iku gak kena sik. Lah nek kafir regane sakmono. Gawe nebus sik. Berarti harga iman kita yo lebih mahal daripada emas sepenuh bumi. Mulane gak sembarangan iman iku regane. Mulai jare Mairama ya apa? Jangan sampai ditukar berapapun keimanan ini. Jangan sampai dijual berapapun harga diri ini. Jadi karena iman itu sok menyelamatkan dari adab Allah. Padahal adab Allah itu ditebus karo emas sepenuh bumi ae ora gak diterima. Tapi dengan iman iso kena digawe nebus siksane Allah. Mulane iman iku mahal, gak angger uang digawe iman. Jadi tu'minuna billah wa rasul wa tujahiduna fi sabili bi amwalikum wa anfusikum. Ikulah dagangan sing iso menyelamatkan dari adab Allah. Mane harga iman iku luar biasa. Mulai sampai didol engko dijono karo apa? Indomie 3 bungkus terus ninggal iman. Sama nerut ceritane Sumaiyah. Sumaiyah iku budak. Dikuasai karo Abu Jahal. Krungu tentang Nabi Muhammad menyatakan diri iman kelawan Allah, iman nang Nabi Muhammad. Karo jerakane digepuki supaya dadi balik dadi wong kafir. Menene awake waras gepuki maneh. Kongkon dadi wong sing kafir. Sampai terakhir iku disuduk. Sumaiyah iku syahidah pertama dalam Islam. Wong wedok sing mati syahid. Tapi demi keimanan wani mati. Oh kadang-kadang coba melarat ngono wis dadi wong kafir ae. Sama krungu ceritane busuk. Iya, mboten cerita Sukmawati. Kenapa, Kak? mboten. Oh, tambah Mulai. iki. Anake Soekarno ninggal Islam mlebu dadi wong Buddha. Mergo Islami durung temen, durung mancep dalam sanu bari. Dadi rumangsa luwih tenang dadi wong Buddha, akhire ninggal Islam. Jadi nilai iman itu lebih baik daripada dunia isinya. Tapi sampean dhewe kadang-kadang nyiak-nyiakno sesuatu yang lebih baik daripada dunia isine. Rumangsa apa, Kak?
Halo. Rakaat fajri khairun minad dunya wa ma iya rong rakaat sadurunge subuh luwih apik tinimbang donya sak ngono dipilih turu, dipilih merem daripada salat sunah. Kadang aku dipilih guyonan, janduman, ninggal kesempatan khairun minad dunya wa ma iya. Ngene iku jenenge apa? Kudu awake sehat ya sempat ya gak ana sing mengganggu terus gak gelem melok gak gelem ngapik padahal itu lebih baik daripada dunia isini malah seneng apa guyonan omong-omongan ninggal sunah sing luar biasa ya. Sampai kapan ngono iku? Kancane sampean bedina iso salat sunah. Sampean gak tahu oleh. Rugi apa rugi? Yakin muka? Ya meneh tak delok dina Sabtu. Ya apa berubah apa pancet? Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin. Doa sehari-hari. Allahumma bika amsayna Masir Sayyidul istighfar apa boga? Lah kok gak iso muni lho? Allahumma antivirus Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillal ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana nasr wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada.
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.